Wah gede lho. Awas. Sliramu pancen manis. Seragenan sik Mas. Nek kira-kira diumpamane kaya wowoan sliramu kaya alpokat. Piye? Kemerok. Ana sing luwih parah. Malah. Rasa arep tak dol rasokan ngene Pak Senen ya. Masuk. Bang melati dirante-rante. Setengah hati aku naksir kowe. Pasar lagi Mas ning Ponorogo. Oh iya ta? Iris
manis.